kanggo wong Malaysia sing duwe slot. Iya dengadan. Bareng Naila Musik, KR Pro, Bapak Yono sekeluarga Ibu Mani. Anak kangen sing tahan, rindu tanpa pertemuan, nunggu dina sing bahagia, ketemu tatapan mata. Wong Malaysia luar biasa di vokal nih. Sing dia slot dalan ayo murup ya Pak Yaiku apa ini jalur langit kulaniti kirim cinta karo doa kanggo wong Malaysia sing bahagia ulung atine jaga aja sampai kegoda ni wong anyar ulan kini nunggu sing duwe slot sayang. Wong Malaysia sudah slot, wong Malaysia sudah slot. Nok wawen sing dia slot, nok wawen ada teman-teman kalau sing dia slot tuh. Nok wawen kanggo wong sing monggoni kula nok wawen kula nikmati rindu sampai titik ketelu kula ning kene selalu setia nonggoni pada baik nok wawen tekan nok wawen jalur langit kulaniti titip cinta karo doa nok wawen kanggo nok wawen sing tegeman
nonggoni Bapak Katma tekan nok wawen jalur langit mulan titip cinta kanggo Bapak Katma sing cinta ulung Bapak Katma jaga aja sampai kegoda bingung anyar ulaning kene Bapak Katma selalu setia Bapak Katma nok wawen ramane bebek kayung ya nok wawen sing ada di Malaysia sing serut Bapak Katma kanggo wong sing cinta Bos jati diri nok aja lali, bos jati diri. Kula nikmati rindu sampai nok wawen titik ketelu nok wawen kula nikmati nok wawen selalu setia Bapak Katma Bos jati diri Azeh jalur langit mula nitip cinta karo doa kanggo nok wawen sing tak demen tulung atine jaga aja sampai nok wawen karo wong liyan nok wawen kula ningini nok wawen nunggoni kabar hebat nok wawen Bapak Katma nang apa Mariam ki kudu beragam to ya nok wawen sing ana di Malaysia datang kena ya Bapak Yung ala tobat. Bos jati diri nok, bos jati diri. kanggo wong sing Ayah Devan, Bunda Devan Azeh hati-hati nih semoga rasa beli pernah roba setia Bapak Yung tegak pisan Bapak Yung kawinnya gerak banget nih, tuman bacaannya orang. Bos Ramayana kula nikmati rindu sampai titik ketelu kula nikene selalu setia nonggoni nok wawen
cinta